mencorong tejanira ngepeki ngantariksa Gatut Kaca Kinon Mapakara Kosuta Tekapira Kresna Parta Parta manahar satinira Oh Bekti kula nggih Den Petruk iya Bekti kula Ndara Bagong iya Kok ngendikane sajak mboten lega penggalipun Petruk nun kowe tak takoni jujur nggih aja goro oh mboten Petruk niku wong tuwa kowe wani karo Mandura iya oh lha pripun to nek kowe wani ulungna tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak lebokke pakunjaran yen kowe bangga bakal tak rampungi budi tak sembadani yen kowe ora manut karo Gatut Kaca isin duwe abdi Petruk sing wani ngorek-orek raine Punden Pandhawa. Gawe wirange Punden Pandhawa, Petruk. Wiwit dina iki aku ora sudi mbok mong, malah yen perlu kowe ora gelem manut karo Gatut Kaca. Mapan tak pancat pundakmu tak puntir gulung tak bimbul dasmu Petruk. Kagat risang kapirang urinangkul kinempet kempet. Dosa ngregnane Kaca nek duwe abdi kaya Petruk sing ora ngabekti karo pepunden sing mengisane ngorek-orek pasureaning para pepunden gawe wirang. Kula niku sadar. Ning Petruk niku menungso, nek iso mbok dikandhani wong Petruk niku duwe akal budi, duwe pikiran. Tur Petruk ora mati rasane. Dadi nek Petruk dikandhani niku mestine upama dikandhani dicontoni saora-orane Petruk niku mesti iso manut, iso bangun miturut. Ora kok njur luput sithik kok panjenengan mentolo arep mateni karo Petruk niku njur dasare napa kula tak takon. Dasar panjenengan napa? Ming merga mbelani pepunden sampean Ndara Baladewa terus sampean mentolo ajeng mateni karo Petruk, tembung sampean sing lara teng ati. Napa ya, Truk? Meneng mah. Tembung sampean sing lara teng ati. Petruk, ora manut karo aku. Pancat pundakmu tak untir gurumu tak gembol dasmu mbok gembol liyane gembol kok ndas loro teng ati loro saestu lha niku ngetutke sampean wit kuncung nganti gelong wit jabang nganti caprang jaman sampean dijedi teng kawah Candra dimuka niku ora ana pepunden sing ngetutke bapak sampeyan ora ngetutke Petruk sing ngetutke. Ming beteke kula niku dasar kula mung tresna. Ing tresna karo sampeyan. Pepunden kula Ndara Werkudara duwe momongan mongko ya kaya ngono kanane bisa kaya ngapa tresnane Petruk karo Ndara Gatut Kaca. Ora kaya sajeng-sajeng iki. Oh sampeyan mentolo karo Petruk tak untir gulumu. Ora teng ati. Aku kok lara-lara ya, Tru. Atine ora, Den. Bapakmu lho, bapakmu. Ndara
Werkudara niku wong kau wong dosa. Wong sing wani mateni sapa mawon mongko wong kejem nika Ndara Werkudara. Nek luput pancen luput tumrap negara mesti dipateni. Ning Petra niku momong bapakmu niku ora tau kok nyuwara kasar karo Petra, luwih-luwih nyenggol Petra, nglenthek Petra ora tau. Mbahmu Ndara Pandhu niku ratu sak jagat jaman Pandhu dadi ratu niku ora ana sing wani. Ning Petra getak Ndara Pandhu bola-bali mergo ajeng kleru pakartine. Ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petra. Kok sampean putune kok ming ajeng arep nguntir. Iki kula disuarani karo sampean mboten napa-napa Ndara. Loro teng ati. Mboten napa-napa. Mang pateni Petra. Mang pateni. Angel pijet wae ngranti nek ping mateni Petra muntir sirahe Petra. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandhu. Terus Ndara Pandhu ndangu kalih kula, Petra. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan atine pun entek. Kula dipateni putumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa Petra? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandhu sukmane medhun teng jagat madosi sampeyan. Yakin niku tenan yakin. Iya. So pas welinge Ndara Antasena aja ngantem aja mbales. Kowe ngapain nangis iki? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu iki. Ayo men Ndara Gatotkaca iki wedi lho. Asem iki kaget aku. Ngerti kok men aku Petra iki Kang Supan sapa ya? Mun aku meneng wae. Bareng kowe muni mang pateni manguntir. Oh, lagi apa? Ngerti aku nek kowe lagi bersandiwara. Heeh. Kok iso nangis ya, Tru? Kowe biasane ra nangis, ora tau nangis ya. Anakmu sing cilik mati kowe nanggap dangdut ta? Dasmu. Ora wae, wae aku ngerti kok. Nek nanggap ning Tegalan ta. Anggo ditlayatan ngono. Wapun. Kok saiki kok iso nangis? Ya aku ki ngremet brambang leletke nggon mata. Temploke nggon mata Ndara Gatotkaca ngene meruh luhku dileweran moko ora luh asli. Ming luh gawean. Brubut munggah ning ngantariksa nganti cilik ora ketok ndelik. Gagas karo kelakuane iku. Sip iki mbaka siji hancur pertahanan kono. Ning iki isih siji. Sapa ya? Drontarja. Heeh ta? Heeh. Terus saya aku tak takon, kowe wis nyambut gawe apa? Mau jawel mau? Jawel sapa? Wong wetengmu lara kok. Weteng iki diitung to? Ya diitung. Waduh. Nah, iki mengkari Ndara Antarja. Tandang ngono. Aku tak ngaso, mbuh caramu piye kudu Antarja mundur, ora mundur kowe mati ya karepmu, urip ya karepmu. Wis ngono, sayah aku kok. Tru. Rene sik to. Ndara Antarja iki kekuatane nggon apa? Lho, kekuatane nggon apa piye to? Ndara Antarja ki mbahne iki ratune ula, dewane ula sak jagat. Kowe wani karo Ndara Antarja wadul karo mbahne akon ula sak donya. Bagong goleki. Murtaya kowe. Kowe tengok-tengok parani ula. Mangan parani ula. Turu parani ula. Aku wis nyanding. Ulane. Ulane mbahne Ndara Antarja, ora ulamu. Beda ya? Heeh. Medeni ya, medeni. Werna-werna, ula lare angon.
Dagromo, Demung Kebu. Saron Demung. Betul. Demung Macan. Kuwi nek nyokot sing jeneng ula sendok iki, Gong. Wah. Kuwi sing medeni, Gong. Apa? Heeh, kuwi galak. Kuwi kei bakmi ya kolu. Go goreng ya ula sendok kuwi. Ha iya, sak poroke ora. Tak mut irungmu sisan to. Gatekke melenceng. Agene nek kowe melenceng ya sak penake nek ana melenceng nesu-nesu ora. Sing serius atur aku ki gatekke tenan. Monggo sing jeneng ulane Ndarantarja nek nyokot wah ulane Ndarantarja weruh kowe dicokot jebret. Sing dicokot kejet-kejet kae, kejet ulane ngaso. Wah. Wis sing dicokot jenggelek meneh, cokot meneh. Yes. Sing dicokot kejet. Sing ulane ngaso, tepas-tepas. Wah. Sing dicokot meneh, cokot meneh. Bola bali. Heeh. Edanane. So bola bali ya terus. Allah galak kok. Oh iya, heeh. Wis ngono wae. Saku tak ngaso ya. Heeh. Duh modal iki. Untuk bagian sing rada ngrekoso.